Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ataitum mir ribal yarbu fi amwalin nasi fala yarbu 'indallah. Wa ma ataitum min zakatin turiduna wajhallahi faulaika humul mudhifun. Allahul ladzi khalaqakum tsumma razaqakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Hal min syurakaikum may yaf'alu min dzalikum min syai'. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Wa ma ta apa wae ataitum kang ngekeki sira kabeh, ngekeki ne wong liya. Min riban saking kekean sing niat untuk tambahan. Anane riba niku tambahan. Bi ayyu'tiya gambare arep yen to ngekeki sapa wong. Wong niku al-mu'ti pemberi. Ngekeki sean ing perkara. Oleh ngekei hibatan kelawan niat hibah atau hadiatan atau kelawan niat hadiah. Hibah ini misalnya sing dikei setara atau sak ngisore. Atau hadiatan atau ngekei hadiah misalnya kepengen ngekei wong sing sak dhuwure. Tapi tujuannya lihat lubah supaya nyupre atau supaya golek sapa wong aksara ing barang sing luwih akeh minhu dibanding sek sing dikekno. Minhu dibanding sek sing dikekno. Fasumia moko den arani apa sek bismil matlubi kelawan perkara kang den supre atau kang dadi tujuane yaiku min ziyadati anane tambahan fil muamalati ing dalam transaksi atau ing dalam hubungan antar manusia jenis muamalah. Tujuane ngekeki liar buah supaya dadi mundhak apa ikilah sek utawa ma sing ate itu di sini sek fi amwalin nasi ing dalam aset-aset atau dunyane manusia. Manane manusia temen iki ayat mu'tona tegese manusia sing dikei. Mu'tona niku jamak saking kata mu'ton niku kados mustofainal akhyar. Dadi mustofa ati jamakna napa? Mustofaina kados wa innahum 'indana laminal mustofainal akhyar. Ayazidu tegese dadi tambah apa sek. Fala yarbu mongko ora iso mundhak apa sek utawa yasku tegese ora iso mundhak apa ma indawahi ana ing sandinge Allah utawa menurut Allah. Ela sawaba tegese ora ana ganjaran ku maujud fi ing dalem ikilah sek utawa ma kowe kula muni sek kalian manu sami lil mu'tina kedhi wong sing ngekeki. Dadi kowe ngekeki wong liya cek niat hadiah cek niat hibah, tapi neng atimu motive suatu saat untuk lebih nopo banyak. Niku nak cara tiang-tiang sing sae wis dianggap riba. Paham ya? Kaya kowe dadi mantu mertuamu lara-lara kudu kono balsem. Terus tujuane untuk tegal. Lah iku riba no. Dadi mertua meh mati ora lara ngelu kudu kono polidit balsem. Anaknya kandung rapati peduli, terus mantune luwih sayang terus wasiat tegal dikekno balsem. Lah niku wong balsem kok entuke napa? Jadi ku haram cara napa? Iya angel ngaji ku angel urip ku angel. Kowe ngaji aku lho, ngaji ngene loyal ngene tok njaluk swarga riba. Ngaji ra tenanan kok njaluke itu riba. Jadi memberi sesuatu dengan niat mendapat lebih banyak iku jenenge riba. Jadi riba itu boten rentenir tok. Semua transaksi yang ingin mendapat lebih banyak iku jenenge apa? Riba. Ada di mulane jegeman ke ngaji nang bus warga ngajine ra tenanan kok njaluk swarga iku riba. Tapi riba sing halal. Kalau mau ngaji terlambat gara-gara nih, kalau nu ditelepon pernah mbah kula. Diamanati sing berat, jadi kalau kok kepikiran nganti lali. Pernah mbah kula, orang yang sangat-sangat saya hormati. Kalau nu di mbah niku terkenal wali. Jadi gua adik wali niku telepon kula. Jadi kalau niku bingung tenan. Bapak didaftar wali, bapak biar rasul itu. Sehingga kalau terang nami masalah ini serius sekali. Mulai kalau suwun pokoknya nak ngamal sing ikhlas. Mulai kadang-kadang tiang dablek itu lebih apa? Kau hasil dablek itu nak barangnya kayak iku lagi. Biyen bapak yang ada nih tiang ngeten. Sudah kau anggap kau wong iseng. Wong iseng kok ber apa?
lali. Jadi orang dulu itu istilahnya sampai uraan ngoten. Jadi kadang ilmu itu hanya bisa dijelaskan dengan bahasa sedikit uraan. Mulane wong iku aja geman gedeng wong uraan, asal latar belakangnya wong alim, kecuali wong uraan dalan iku profesi nan. Ngeten kula terangno, kenapa orang alim itu sering beda dengan orang zuhud atau orang waroi. Ilmu itu kadang hanya bisa dijelaskan nganggo uraan. Tapi uraan sing ilmu loh, bukan karena uraan arogansi otoritarian terhadap orang lain boten. Misalnya ngeten. Riyen bapak kula nak nerangno, sudah kok anggap kok ngising bar apa? Lali. Ternyata Rasulullah nyontokno sedekah kaya ngoten. Wong kok bar sedekah diudat-udat dieling-eling kaya asu, mutah, diombe meneh. Dadi contone ya elek, asu kok wis elek. Mutah, diombe meneh. Terus Kiai Jawa Nabi kok sapi-apike wong, ora ono akhlak Nabi kaya apik. Tapi kadang nak nerangno ilmu yo kadang kasar. Wong kok mundat-mundat utawa narik balik sedekah iku kaya asu, mutah, diombe. Terus nak ana wong kok arep-arep dikeki wong kemudian nak kiai ulama itu contohnya ning kono iku nggih ulama kiai waswalihim naballadzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaiton fakana minal ana wong mat dhisik yo tak kei ilmu yo ulama tak kei ilmu tapi ilmune iku ilang gara-gara seneng dhuwit. Napa dene seneng dhuwit mergo ulama iku kadang ngrasa uripe iku jek suwi mikir anak putu iku kesuwen. Nah ulama tenan dia mikirnya sesok mati, jadi tidur saat auto sewu cukup, sesok urip nah ya sesok mati. Kan kalau nak ulama tenan perasaannya kan ibadahlah seakan-akan kamu mati besok. Nanti wong nabung kan perkarane perasaannya cek suwi. Baik roken ngerasa melarat, mereka nyongkone uripe suwi. Kalau yakin mati sesok saya kira sugih. Mulane nggak ada wong kok ngerasa melarat, mesti keliru-keliru nih wong, mesti nyongko uripe suwi. Kalau kau yakin mati sesok, dedik 1.000 sugih dah. Sudah, wes kere nyongko uripe suwi. Jadi nanti orang. Jadi mulai pulau itu pede. Mereka wa'amal di akhiratika ka'annaka tamutu. Mulai pulau tiap ngaji yang rasa pengaji terakhir, tiap sholat dawe Nabi kon koyok sholat. Karena tadi kan urip ora pati berbiaya tinggi. Tapi wong yo nak tapi wong ya wong. Wong itu terus ngerasa uripe suwi, akhirnya nyiapno warisan, nyiapno mati. Ini cerita ulama, kira ulama ya tenang ya, biasa. Jadi kalau ulama punya watak seperti ini dikritik pangeran, walakinnahu akhlada ilal ardi wattaqa'aha. Tapi dia itu merasa abadi di bumi. Maknane urip dianggap suwi. Pangeran nak nyontono ya kasar. Nak ono kiai kok uripe nyongko suwi ku fa masaluhu kama salil kalbi. Koyo asu. Intahmil aliyal has au tatruku. Mbok sentak yo melet, mbok bareng. Tapi kira usah muni kiai koyo asu. Neraka. Mergo logikane ngene, kula sering nerangno. Pangeran iku ngritik kiai iku sam, mergo pangeran ku atasane kiai. Lah kowe iku murid kiai, walah. Dadi wong yo mikir, sing ngritik pangeran yo keben wong atasan. Lah kowe murid. Cuma aku ngomong ning sampeyan. Bahasa ilmiah itu bahasa yang enggak ono kaitane mbek akhlak. Ilmiah itu kadang butuh tidak akhlak. Butuh jelas vulgar, transparan. Mulane Quran biasa misalnya ngritik wong nggawa kitab kok ora iso nglakoni ya contohnya kama salil khimari yahmil asfar. Mulane anggere ana wong alim mesti ana kasare, ora usah mbok protes. Aku biasa ngamuk gue kan cangkemmu. Iku khas-khas wong alim terus kan niru cangkemmu. Dan aku ngomongnya sunnah kok wong alim lah kan dosa ngomongnya Mustafa. Ini cerita. Sebab itu kejo kaget. Misalnya nyon sewu kayak Yesus ya. Yesus itu kan jari anaknya pangeran. Orang-orang Kristiani itu mau muni Yesus anaknya pangeran, tapi rawani nyeritakno kalau anaknya pangeran itu kapan? Makanya Quran yang kritiknya gitu. Saya kira aku dia anak jari pangeran. Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibah konco turu konco itu. Lah iya wani nyeritakno dia anak kok. Ora wani nyeritakno dia carane kelak. Pangeran begitu. Makanya di Jakarta terus ramai dianggap penistaan agama karena sebetulnya itu ilmiah biasa.
Kalau Allah punya anak lalu bedanya siapa? Ben jadi vulgar. Sing nulung kelahiran nih, sopo. Bayarnya piro pas kelahiran nggak terus jadi panjang. Tapi saya pastikan dalam teori-teori ilmiah, Quran Kanjeng Nabi sing jarene dan kita yakin tentu ya akramul khalqi. Iku wae gak iso menghindari bahasa vulgar. Tentu untuk Nabi gak kita bahasakan kasar atau arogan, tapi tetap gak bisa menghindari bahasa vulgar. Karena ilmu itu butuh apa? Vulgar. Mulane wong alim coba pada wong toreko beda, tradisine beda. Wong alim to miso-miso. Karena tadi ada ilmu yang harus dijelaskan dengan kasar. Misalnya nyontokno wong tomak, mbok contohno apa jajan? Wong tomak itu wong kepinginan. Ya sebelum raglem contohnya kama salil kalbi koyo. Tapi kowe ora usah anut Quran dalam konteks seperti itu. Kok Quran ngritik ulama, itu Allah atasane ulama, lha atasane ulama kok. Makanya ya, kalau Rasulullah itu kadang misalnya negur sahabat, terus kayak katut-katut negur sahabat, lalu kayak apane? Mana kadang mau salah kaprah, misalnya Mbah Mun negur putrane, terus santri, aura pati seneng putrane sing iki, jare Mbah Mun ngene cangkemmu, iku Mbah Mun atasane ngritik putrane salah kowe. Jadi wong kudu sadar napa? Kudu napa? Sadar. Tapi saya pastikan dalam tradisi ilmu itu memang kadang kasar kayak tadi pangeran ngeritik bagaimana mungkin aku dia anak saya cerita kancaku itu sapa anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibatun manan sahibatun kanca kok iso barane anak kancaku itu pacaranku piye kumpule piye terus piye kelahiranku piye. Terus kedua ono paradok ini juga menghilangkan tradisi kasar, omongan kasar itu dadekno ilmu itu lebih gampang dicerna. Misalnya ini ya, rungono kan, misalnya rungono. Kan kowe cangkemmu wis elek, karek modifikasi dadi ilmiah maksudnya. Jadi ini para pencangkem elek, tak kei kan kita dadi wali, teruskan cangkem elek tapi dimodif dadi nopo? Ilmu. Misalnya begini. Pangeran nak ngeritik teori nak Isa itu pangeran, ngeritiknya mau ngene tok. Mal Masyihu ibnu Maryam illa rasul qad khalas min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah terus kana yakulani ta'am. Isa dan ibunya itu durian sego. Coba sekarang terus kena cangkem elek. Terus nanti kelihatan kalau Isa itu tidak Tuhan. Misalnya Isa, aku bakul bakmi. Wong Yogyakarta Senen mana? Apa? Bakmi kan. Kan zaman suka sering makan bakmi. Jangan melarat rata wis. Terus Yesus jajan bakmi ning Rukin. Makan bakmi entek rong piring. Alhamdulillah Gus mau ditamoni pangeran kula syukur entek rong piring. Lah terus piye? Nggih wareg Gus, ape bayar buat transal. Paradok gak? Kowe iso bayangno pangeran mangan bakmi. Terus misalnya alhamdulillah Gus mau dipinarai pangeran kula saged nyuguhi, saged macam-macam. Kita udah gelap. Kuat coba. Tapi kekacauan ini yang mempertegas bahwa Yesus tidak mungkin Tuhan. Jadi kadang kudu cangkem elek. Kira iso nerangno cangkem api-apian. Mulane pikiran nerangno yo kana ya ulah kok sembarani pangeran piye kuduran sego. Dia tuh terus coba bayangkan terus ada orang cerita, alhamdulillah Gusti ini pangeran dolan tegen kula aturi dawuh ketok lah. Lah pas dolan iku nempur lemes mundur. Lemes kirang mangan. Sekali mangan itu terus sehat malih. Lu kacau enggak? Justru dengan penjelasan yang kasar ini menjadi jelas kalau Yesus itu tidak. Tuh. Lari ke jogeman gedeng wong alim cangkem. Kulo tetang kemelek. Tapi kulo sunnah. Nanti sunnah itu ada motif ilmiah. Nah cangkem-cangkem elek sing asli-asli kan tadi. Nah itu bisa dibangun sebenarnya untuk apa? Ilmiah. Gak iso. Jadi ya tentu saya tidak mensifati Quran hadis dan kemelan. Kita menjelaskannya pakai itu. Cuma saya pastikan untuk bahasa ilmiah kadang harus kasar. Karena Nabi nanti ngendikan kulil haqqo walau kana murron, katakan kebenaran meskipun itu pahit. Karena kadang harus diredaksikan. Misalnya Pak Mustafa, kan gelem kadang aku nggawa jenggot. Aku yang ngerti jenggot sunah Rasul, tapi gelem gayane jenggot jebule turah turu. Mestinya ndak etis. Mungkin niku ndak etis, tapi itu satu-satunya
cara bully, cara bully semua Mustafa. Nah itu. Nah Quran seperti itu. Mulane wong kuno nak darani nak didik wong gak medhit. Wah sih ku medhit peciret. Lah kok saged tae digoreng meneh. Dadi bayangno medhit itu elek tek. Tae wae digoreng. Tae itu kan sesuatu yang harus dibuang. Nah itu dijupuk digoreng meneh wis medhit-medhite wong. Karena dengan demikian itu mentakbih, mentasneh, mentahjin dalam bahasa Arab itu mengkritik, mencemooh medhit. Ben wong ra medhit ya dibasakno elek. Wong medhit iku wong sing taeke wae digoreng meneh. Wis paham. Aku wong aku medhit tuh wisin mergo koyo goreng. Iku dadi memang di antara aturan bahasa ilmu kita harus kasar memang kalau terpaksa ya itu. Lah mestine kowe kan wis ahli, kasar-kasar gini wis ahli karena wis bawaan. Cuma kan gak ilmiah, masih untuk hadun nafsi kepentingan pribadi ini yang menjadi buruk kan. Jangan melek kok. Demi apa? Pribadi. Itu tidak boleh, tapi kalau demi agama boleh. Jadi ngutek-ngutek wong dalam hal agama itu boleh. Masyhur itu nih gue debat Ibrahim bin Namrud. Mau ada pesta menyembah berhala, paginya mau ada sesajen masal, malamnya berhalanya diduduki kabeh kecuali sing gede terus dikalungi kapak. Ketika mereka tanya siapa yang berbuat ini, ya paling-paling Ibrahim. Selama ini yang kritik berhala itu Ibrahim, dipanggil Ibrahim. Ini kan contoh cangkem elek, tapi tentu Nabi tetap ngendikan. Cuma ini cerita bahwa untuk kebenaran itu harus ngendikan sing kasar. Hei, siapa sing lakoni iki? Yo takokno sing go pedal. Mau ora mel go pedal kok takok. Lah sing go pedal ya berhala. Lah berhala gak mungkin ditakoki, wong ora iso apa-apa kok kon. Jadi tersangka sing terus ngerti ra iso apa-apa kok sembah. Bocah kok gobloke ngono. Lah goblok-goblokan. Pertama Nabi Ibrahim digoblok. Wong kok gobloke koyo kowe. Mung karuan ra iso omong kok kon. Nah kok. Lah kowe luwe goblok karuan ra iso apa-apa kok. Sembah ya goblok-goblok kan. Dari sapa Nabi gak kasar yo kasar dalam konteks iqamatul haq orang itu harus kasar. Lah aku mau buat tirak walat Mustafa tak bisoi. Tapi biasanya fikirkan walat gitu, jadi aku rasi. Jadi ya memang orang itu kadang harus kasar, tapi tentu fi iqamatil haq. Karena nggak ada pilihan manusia itu kalau sudah goblok, itu kan koyok karang. Nah, agak digodam palu yang kuat itu udah bisa. Mau tidak mau akhirnya Allah pun dia tamsil yang kasar. Ya mau. Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahiba. Kena wani pangeranmu nih anak cerita no carane kumpul kanca wedok iki. Untuk paradok kabeh. Waduh bayangno pangeran. Kacau kabeh. Bayangno alhamdulillah saya hormat pangeran Nabi dolan dengan kula ku semua lemes. Barang kula sukani dahar mereka malah kok paradok gambaran pangeran kok lemes. Bariku mereka meneh mergo bar mangan bakmi. Bariku seneng mergo disangoni kok kacau kabeh. Wes kacau. Tapi justru dengan kekacauan ini jelas sekali nak pangeran itu udah itu. Lalu pangeran oleh ngendikan unzur kaiban bayyinu lahumul ayat. Lalu karena ya kulanit tohamus unzur kaiban bayyinu lahumul ayat delok oleh pun nerangno cek gamblange sumangtur anda yufaku. Terus angen-angen kok iso ana wong sing cek keblinger. Pangeran jenenge terang aku len nerangno wis detail tarani mangan Yesus. Kok ijek ana wong sing keblinger ya iku nganggep iku pangeran. Wane unzur kaiban bayyinu lahumul ayat sumangtur anda Nanti kalau suwur, dia konco-konco sing hafal Quran kadang-kadang mau terjemah, kadang-kadang ngaji. Berarti ngerti ngaji pulau, ngaji sinten mawon, nanti ngaji Mustafa. Tapi ansal masa ngaji sama maksudnya, sama urutannya. Wah, tapi nangisan dia ngaji. Berarti seperti pengiran, berarti mikir nasib. Orang jelas. Eleng-elengnya. Mohon kalau terang nomale. Jadi tahjin ya dalam tradisi balaghah kesusastraan Arab itu ada tahjin, tasna, terus taubeh. Orang itu dikritik sedemikian buruk nak menawa dadi api. Ya jenenge apa? Tahjin. Jadi sekunane kuno misalnya gedeng wong kok akhlake elek dasar gedek. Sekunane kuno nang Islam ya kuno kirogatan khosino dasar gedek. Wong ora duwe tata krama. Ya wong bisa nak darani tata krama ya kaya gedek.
Jalono wong ra mulya kok dadi wong mulya mantune kiai gedhe ta mantune raja, tapi kelakuane gak bijak. Oh, kucing diraupi. Itu tidak janjian orang seluruh dunia lala ya seperti itu. Kalau mangkel itu tajin itu mengkritik dengan tamsil sing ekstrim. Nah, itu kan ya memang mau tidak mau harus seperti itu. Sayyidina Ali nak semua mangkel be wong, misalnya ana wong nek mlakune glujak gedhek semua wong. Jadi Sayyidina go WC ngalor ngidul yo melete. Karena WC itu kan ada tai, lewat tengah ada apa? Tai, ngene nek semua mangkel Sayyidina Ali nak ngandani wong cek som. Kowe iku go kanif-kanif WC nganggo kaf. Nggo WC kok melete. Ya kan mau nggak mau untuk menghilangkan kesombongan, kowe sadar nak ngalor ngidul go ngono kok. WC. Ya itu memang, ya nggak ada pilihan, memang harus seperti itu. Tapi kalau suwon sampean terus cangkem elek. Cangkem elek jaran utkus gak cangkemmu itu sembrono. Nah ilmune padha lagi lek ana cangkem elek. Nah terpaksa ilmune ra padha, kudu di akhlak, terus kowe di kaapian opo? Akhlak ra duwe ilmu. Mau niru cangkem elek tapi ora. Terus pas ke cangkem elek cuma ni alasan niru aku sedurunge wis elek. Dadi gak iso kowe duduk. Wis asli kan ya? Asli dari asli rapal sukses. Ya mulai kalau suwon ini para mantu dan para anak-anak orang oleh gue mertuamu loro. Terus gue tuh kono balsam, gue teron puskesmas. Gue arep-arep nak no wasiat Tegal iki wae mulai. Haram itu riba gitu, apa? Napa? Riba. Jadi memberi sedekah maupun hadiah berharap mendapat lebih. Nah, iku jenenge riba, iku jenenge mantu rentenir. Haram memang. Cara hukum ya, tapi nak cara pangeran suwe-suwe halal ya ora rong pangeran apian, tapi nak cara hukum iku akeh to kelakuan mantu, akeh to. Anake merantune Jakarta, sing anak asli loro telu merantune Jakarta, ning omah mantune tok. Ibu-ibu nak diservis kan sawon. Tuku balsem koyo ngono untuk Tegal. Bebot diterone puskesmas, mesti tau perhatian. Iso nggih mantu ngalang-alangi anakku. Anakku malah dulungo. Ya Pak. Sedungakno Pak semoga ketoke akhlake apik. Sesuai wasiat wis Tegal wekmu. Omah bangku ya wekmu. Haram. Karena kamu menservis ini untuk mendapat lebih banyak. Itu jelas tak boleh itu jelas. Yo, jadi contohnya apa? Bi ayu tiasean hibatan au hadiyatan liyat luba aksaro min. Jadi memberi sedekah atau hadiah untuk mendapat lebih. Kalau ngaji aku ini, ngaji ngene-ngene tok aja lo swarga riba. Tapi riba saya halal, tapi gue riba. Paham ya? Jadi mulanya hati-hati ya, mulanya ngendikan ulama-ulama muamalah itu aneh. Mulanya dawuh bapak pula balik ngendikan usaha kena ben selamat ning dunia ku lomo. Repot wong ora lomo iku repot. Kayak saya ini kan kiai, sering ada orang salam template di rumah. Makanya gue nggak sering salam template teng tiyang karena ya saya takut. Lo biasa tuku kitab ganti kuwatah lah kayak ana tiang-tiang di soter mulai di kitab kesolatan sampai akidatul awam sampai kitab ageng. Ya delok-delok sing tak kei, tapi jelas kuwatah sangat kula ngamal. Ini bukan urusan ria, ini tradisinya ulama. Karena kalau kamu hanya mendapat itu resiko, kamu juga harus memberi. Dan nggak apa-apa kita memperlihatkan sedekah karena memang ketika pangeran intugus sedekah fani imai. Kalau sedekah kamu perlihatkan itu bagus. Karena nanti kalau ulama itu nggak melihatkan lo mau demi menutupi sedekah, wedi ria terus dia ini ikhfa nyimpen. Sedekah akhirnya sak kampung medhit kabeh. Alasane kiai ini yo medhit. Lah mergo sedekah mau ketok jare wedi riya. Lah akhirnya kampungnya darane dene kiai medhit. Sak kampung medhit kabeh anut kiai ini malah neraka kabeh. Lane kadang kita harus paksakan ibda intu budus sedekah fani imahi. Sedekah kadang-kadang harus kamu perlihatkan dan itu bagus sekali kata fani imahi itu terjemahan itu bagus sekali. Meskipun ya tentu ada pilihan wa intuha wa tudwal fuqara fa huwa khairul lakum. Tapi tentu ya ada saat kita harus ya ikhlas juga sama. Tunjukkan aku ngaji kok ikhlas. Disalami template ngajine yang ngono, ora yang ngono ya sama. Dihormati yang ngono ndak ya sama. Saya ngaji begini itu konsisten. Sekue roh aku yang ngaji ngene iki ora roh aku ya sama. Tunjukkan kalau kita ikhlas.
Meskipun ikhlas itu rahasia, tapi tunjukkan, dilatih. Karena semua amal baik itu sebaiknya diperlihatkan supaya bisa ditiru. Mengenai kritiknya Imam Ghazali, sama lihat nanti di Ihya. Imam Ghazali itu cerita, banyak ulama zuhud yang mendewa-dewakan amal isror, amal rahasia, karena terbebas dari ria, terbebas dari penyakit ria. Oleh kritik Imam Ghazali ini, lah gunanya apa? Allah ngutus Nabi. Semua Nabi diutus ini untuk memperlihatkan ngamal apik dan supaya ditiru. Umpama amal sing ditutupi luwih apik tinimbang amal sing dipertontonkan, tentu Nabi kon nutupi amale apik kabeh. Ora sidono Nabi, ora ana contone. Paham? Ya tutup to. Tabalane meneh. Umpama ikhfa, menyamarkan amal segala-galanya, terus Nabi diutus kono apa ya Allah. Kon nyontoni kan? Nyontoni ben didelok umate ditiru. Nabi sholat duhur boleh. Terus piye orang sholat duhur? Peniru Nabi ya, golek ditolak boleh. Mergo diriya. Terus sholat duhur nganggo anut sopo. Mane banyak amal apik harus kita tontonkan. Mulane Nabi nak ngendikan sallu kama ra'aitumuni sholli. Cung kena sholat delok aku. Ya sudah delok. Gak apa-apa misalnya kayak aku ngoten, ben kena pen ngalim niru aku. Wis maca tafsir Jalalain kaya aku pas maca. Wae rofa, wae nasab, ojo sampai wae nasab kok jerno misalnya seperti itu. Ya harus ngomong. Makanya Imam Ghazali mengkritik fa'ayu rutbatin ajalu min rutbatil anbiya. Bahwa hum yu'linuna bil khairat wa hum yu'linuna bil hasanat. Enggak ada derajat yang lebih tinggi ketimbang derajatnya para nabi, dan mereka saat melakukan kebaikan ya dipertontonkan, diperlihatkan. Karena tadi kebaikan harus berkesinam dan itu harus ada yang nyontoni. Ulaikal ladzina hadahumullah wa bihudahum. Nah, soal nanti di hati atau amal tertentu, oke kita ikhfa, misalnya tahajud. Menurut saya kalau mungkin ya jangan jamaah, karena tahajud min awalil amri, termasuk sholat yang enggak disunatkan apa? Jamaah. Itu pun masih ada ulama mengatakan kalau ada orang awam yang ingin latihan tahajud enggak apa-apa jamaah, karena nyontoni. Walaupun semua sholat yang enggak disunatkan jamaah itu bisa sunat kalau gue nyont. Itu masyhur itu di kalangan ahli fikih. Ya piye? Ya memang harus seperti itu. Makanya semua ulama itu punya tradisi nak ngamal apik itu dipertontonkan. Karena tadi, coba sekarang misalnya kamu tahu caranya sholat karena Nabi sholatnya ndelik apa dipertontonkan. Orang tahu kalau zakat fitrah itu 1 so atau 2,5 kilo. Karena Nabi kalau tiga zakat dipertontonkan. Ini loh contoh sedekah kudelok, nak fitrah musak ini. Ayo contoh apa nih? Haji malah. Nabi ngendikan khudu anni manasikakum. Kan dari Nabi nak kalau haji sebuti, kowe melok haji. Pas Nabi haji itu yang ikut tuh 114.000. Catat ya, yang ikut Nabi haji waktu itu 114.000. Karena semua diumumkan Nabi, ayo ikut saya haji. Kemudian melihat apa saja yang saya lakukan ketika haji. Khudu anni manasikakum. Kemudian Anda meniru cara saya haji. Itu dipertontonkan apa delik? Dipertonton. Kemudian sekarang orang dewa-dewakan amal ikhfa. Alasannya ben gak riya, ben gak ujub. Kenaan wong medhit. Ora tau sedekah, ora tau nyumbang masjid. Ya sedekah ta ora ana wong roh. Ora tau mulang ta apa? Ya mulang ora ana wong roh. Mulang jin. Mulang ora ana wong roh. So, aku sering sedekah ora ana wong roh ya, kok demenane ora ana wong roh. Paham ya? Jadi orang itu gak usah berlebihan. Makanya ngamal baik ya gak apa-apa sekali-kali diperlihatkan. Niat mau mensiarkan kebaikan. Tapi ya ada jatah-jatah yang amal sirron. Makanya Sayyidina Ali kalau punya uang itu dibagi 4 masyhur. Mergo jadi Sayyidina Ali gini, satu-satunya orang yang ngamal 4 di satu hari itu saya, kata Sayyidina Ali. Mergo ayat apa? Alladzina yunfiquna amwalahum bil-laili wan nahar sirran wa alaniyah. Sehingga Sayyidina Ali, saya punya uang 4 dinar. Yang satu saya sedekahkan siang, yang satu saya sedekahkan malam, yang satu saya sedekahkan secara sirron, yang satu saya sedekahkan secara jahron. Quran mifati yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar. Berarti malam, siang, terus sirron
Wala niatan, berarti 4. Sampai seperti itu. Jadi ulama dulu itu sampai hati-hati. Saya tidak sombong ya, saya itu sering belikan kitab santri-santri yang punya bakat alim. Umpama aku ngerti gue bakat alim, terus kondo aku tak itu kono. Tapi buktekno misalnya terus. Tapi nak pesolatan gak apa-apa, tak itu kono saiki kan gak perlu gitu alim. Aku nak kitab sing aneh-aneh ya. Saya itu beli kitab Abu Abdul Farad karangannya Said Muhammad sampai lupa jumlahnya, saking seringnya beli. Ya perbeli itu langsung 10 sampai lupa jumlahnya, saking banyaknya santri yang saya kasih. Biasanya alumni pondok mana yang sowan saya ingin minta ijazah, minta ngaji, tak kasih. Bukan urusan sombong karena tadi sedekah itu harus intubus sedekah fanimai. Kalau sedekah kamu tampakkan itu juga bagus. Terus kadang ya saya ngambil waktu siang, kadang malam karena Quran ngetikan bilaili. Nah, tapi kadang sirron ya ada tertentu 1-2 orang yang tertutup tak kasih. Kadang alaniah pas saya ngaji ada anak 60 tak kasih. Ya itu tadi sirron alaniah. Jadi nggak boleh sedekah kok semuanya apa? Lah carane sedekah piye wae kula baleni malih. Lawane medhit, ambek nganggo bahasa-bahasa sing elek. Aku nak medhit berarti kok yo wong goreng. Sesuk isin dhewe no. Wong kok goreng tae meneh, walek to ora. Walek banget, wong kok goreng tae. Aja Nabi nak bahasa wong tomak gitu, pokoknya asu, senangane ngeleti utai, wes wae ngeri, wae jadi apa? Lah wong Arab malah parah meneh, wong Arab itu wes parah tenan nang tamsil. Ana wong ditakoki, wong iku ditenane raine piye kok? Terus aku nak ketemu dekne niteni raine piye? Jare wong Arab, kabeh roten nakarot hati, koyok letong garing sing dicocoki pitik. Wong letong garing saya lek dicocoki. Jadi wong Arab nak darani rai kok trutol-trutol iku nak darani kabeh roten nakarot hati, koyok letong garing sing dicocoki pitik. Elek banget, elek biasa. Makanya kalau suwun ya terus ilmu itu beda be adab ya. Jadi kalau ilmu itu kudu ana kasare, ana kulil haqqo kalau kana apa murra. Mulane pangeran ketika menafikan dirinya tidak punya anak, ngendikane seperti anna yakulu lahu waladun. Kok kebayang aku dia anak. Toh walam takul lahu sahibah. Sahibah kanca apa wae? Ya jadi wae kudu ngoten. Mun kula terusno. Ana wong ngekeki wong liya kok niat untuk tambahan luwe akeh iku falayar mongko ora bakal tambah utawa ora bakal berkah apa ma yasku tegese ora berkah apa ma indawa mungwe apa la thawaba tegese ora ana ganjaran mujud fihi ing dalem ikilah etok utawa fihi ing dalem sek lil mutin kedhe wong sing ngekeki nggih wae jumlah haram kan tapi ajane hukumnya haram tapi nek sampean njuk kurtingan ora haram bahasa halusnya orang haram berkah, orang berkah loh. Bisa jadi ya haram untuk piye. Apa kan? Ya haram berkah. Agak gak sing mantu kelakuane ngono. Agak. Lah yo kelakuan kok ora oleh. Biasa wae nek ana bahasa wis kono ae. Cuma ning atimu ya mpun. Wa mau te opo wae atetum kang ngekekno sira kabeh ning wong liya min zakatin sange zakat sedekah tegese sedekah. Turiduna kang ngarepno sira kabeh ya kelan zakat. Malane zakat boten zakat sing fardhu boten. Jadi teng mriki zakat tidak zakat yang fardhu. Malane ditafsiri min zakatin napa? Sedekah. Turiduna kang ngarepno sira kabeh ngarepno ya kelan zakat kowe ngarepno wajah wa ing ridane Allah. Paulai kamong kote mengkono-kono kabeh rumya ulai kae al-mutifu naik wong sing nikelno ganjarane. Tawabau tegese nikelno ing ganjarane. Bima kelan perkara aro tukang ngersano sapa ngakeh ing mafi. Fi iku tetep ing dalam dawuh iltifatun ta mengu. Manane mengu berganti minal sutobi saking domir hitop. Allahu ta'ala iku alladzat. Allahu ta'ala iku alladzat khalaqa kang gawe sapa lagi kum ing sira kabeh. Sumarusakum. Mongkon uli maringi rezeki sapa apa kok sira kabeh. Ya Allah nyindir kowe. Lah kowe sedekah kok arep-arep dikai luwe akeh. Allah sing gawe kowe, ya sing maringi rezeki kowe. Nek sedekah ya sedekah wae ora usah arep-arep untuk luwe napa. Akeh. Tapi nek arep-arep ning Allah angsal lho Kang. Jadi misalnya kula ngekeki rugen 10.000. Arep-arep digenti Allah 100.000 angsal.
Perkarane kan nak Allah nyendat sing paling layak diarep-arep. Tapi nak kowe ngekei pejabat 100 juta, tujuane kok bentuk proyek 1 miliar, iku sing haram. Sing ngekei yo haram, sing dikei yo haram. Mergo jelas yo. Nah bahasa Indonesiane sisuap yo. Bahasa Arab niku riba, napa? Riba. Jadi riba buat rentenir tok kan. Kalau rentenir kan wong utang 1 juta kon bayar 1.500.000, iku rentenir. Rentenir ngoten niku nggih rentenir. Wong nyalami template pejabat atau sing di otoritas 100 juta arep-arep untuk proyek sampai itu yo rentenir. Mulane saya lah Indonesia ngono diharamno bisa. Jane aja diharamno tok, aja dilakoni. Sementing ora haram ora dilakoni. Penting dihukum haram ora dilakoni ini. Jadi maknane haram itu dialang-alangi terjadi. Kalau baleni mana? Haruma itu bahasa Arab, maknanya dialang-alangi terjadi. Mulane nek ana faraid, ana anak lanang, iku mahjubno dulure mayit. Karena disebut mahjub khirman. Jadi nek ana dulure mayit, ana anake mayit lanang, berarti dulur-dulure mayit itu misalnya mahjub khirman, dialang-alangi saka hak napa wae. Jadi Allah nak ngaramno zina, maknane ben zina ora terjadi. Nak ngaramno rentenir, maknane ben rentenir iku ora terjadi. Coba wong saiki haram yo ben terjadi yo. Ben wong diharamno iku pernah dilakoni sembrono. Saya ilmu ini sentek wong wis kacau kabeh. Tapi piye zaman akhir. Ben ya sampeyan ana urusan dhewe ben. Imam Malik ku kula warai dadi wong alim tak warai. Imam Malik ku lucu. Imam Malik ku ditakoki. Wong sing nentang pemerintahan itu hukumnya piye? Misalnya zaman itu ada khalifah itu sapa. Wong sing nentang pemerintahan itu, tapi orang nentang sing chaos lagi utawa apa terjadi? Mengkudeta mboten ya pokoknya nentang tapi orang mengkudeta atau mengimpeachment itu mboten mengimpeach mboten. Pokoknya nentang. Ditakoki Imam Malik. Hukumnya nentang pemerintahan itu sepundi? Lah karek kelakuane sing mbok tentang koyo sapa? Nak koyo Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, koyo Umar bin Abdul Aziz, sing nentang sing salah. Lah nek padha fasik, sing nentang yo fasik, rapati salat, sing ditentang yo rapati salat, sing nentang yo sing ditentang yo pemerintahan sing korup, sing nentang yo bisnis demo. Cari Imam Malik gitu. Beno diurusi pangeran. Yang takimu wa adzzalim bin dzalim. Kok dolim mak didu pangeran. Ben kok padha dolim. Jadi Imam Malik iki sudah tidak. Ben kok padha kok dolim. Semua yang takimu wa jami'an. Kok entah ya disiksa Allah kabeh. Loro artinya itu misalnya nyuwun sewu yo, andai kan preman itu kok enggak diurusi negara, enggak ditangkap tentara atau polisi. Antar mereka sendiri juga sering bentrok. Pasti antara orang dolim sendiri kan ya saling bentrok, saling ingin menghabisi. Saya cari Imam Malik, tapi itu ya mazhab Maliki. Kalau mazhab Syafi'i ya enggak. Negara harus ngambil sikap ketika ada yang nentang. Jika negara disahkan secara konstitusi, maka yang nentang disebut buhot. Buhot itu harus dilawan, tapi tidak harus dibunuh, dilawan. Jadi aturannya ada. Jika pemerintahan sah, maka haram dikudeta. Tapi itu jelimet lah, sudah masalah-masalah jelimet. Tapi nak dari Imam Malik dalam sih tentang sopo, sih tentang soleh, sih tentang sing salah. Karena pada itu ini bukan ada pangeran di adat wong dolim ketemu wong dolim, baru itu disiksa kok barang. Jadi Imam Malik madzhabnya kayak sing gawe sinetron Indonesia gambarnya ono wong jahat be ibuke, jahat ambek bojone. Terus sertifikat digadekno ibuke diterlantarno. Lah dene mergawe ning kota digarong ngono lho. Dadi wong dolim ibuke, engko ning kota digolimi penjahat jadi dolim. Akhirnya ya digolimi. Jadi sinetron Indonesia gambarannya kok madzhab Imam Malik. Ya kayak kiai lho, kiai rapati ikhlas. Ndalah ya bubar umatnya. Jadi dene dolim bodoni umat. Sesuai di umat sing dolim tinggal ngono barno. Jadi ya semua pangerannya diatat ngoten. Jadi pangeran itu sama tak ceritani. Bani Israel zaman Nabi Daud itu dolim. Dolimnya pol, sing didolimi para nabi.
Pangeran nak ngutus para nabi zalim kan ra oleh. Nabi pilihane pangeran jadi kongkon. Tapi pangeran kepengen males Bani Israel sing zalim. Akhirnya apa? Ngongkon Bukta Nasor. Bukat Nazar zalim-zalime wong dipacaki pangeran zalimi Bani Israel dadi zalim makan zalim. Ora pantes to mun misale kowe dijotosi preman, kowe kiai saleh. Terus pangeran maringi kowe dewata jotosi ngidak-ngidaki preman kan lucu kiai kok ngidak-ngidak wong kan terlalu lucu. Cobaan pisan kan ora lucu. Mesti pangeran itu delala wong dolim iku diwamuk dolim lihat. Ya, padha dolim ben kono dari Imam Malik. Kalau Bani Israel ketika dolim akhirnya dirusak sampai situ. Bukta Nasr yo dolim, jadi dolim mangan dolim. Kok gambaran sinetron itu? Sinetron gambaran ada ngono. Orang wedok wengkek meloroti sing lanang, bareng sing lanang kiri dibuat. Dia ini katut lanangan, lalah kebodoh nembek lanangan anyar. Jadi berbodoh di lanangan, dia ini dibodoh di lanangan. Terus podo, pasake podo dirusak itu. Nah jadi Imam Malik ben nunggu jolim, disiksa wong jolim, semayan takimu wong min huma jami'an kok dua-duanya disiksa pengiran tadi. Bener. Nah kalau ya rada cocok dengan madzhab Imam Malik. Jadi rada cocok artinya ben dulu. Mafia ben ketemu. Mafia kok ora padha gulingi. Sesuai ora padha napa? Gulingi cara madzhab sinten? Imam Malik. Ini cara madzhab Syafi'i ya ndak. Madzhab Syafi'i itu negara yang disahkan ahlul halli wal aqdi itu harus sah dan yang menentang boleh diperangi. Ini disebut napa? Disebut napa? Buhor. Ya tentu merangi itu nggak harus pakai represif, buatan ya ada tahapannya. Tapi memang kecenderungan madzhab Syafi'i itu pokoknya mendukung pemerintahan yang apa? Dari zaman Mbah Makhrus, zaman Mbah Ali Maksum sampai saat ini zaman Mbah Mun, agar diundang presiden ya tetap do kerso. Meskipun presiden yang enggak beliau pilih, biasa ikut waliul amri. Makanya mulai dulu rata-rata kiai ada biasa sama presiden gubernur. Padahal dulu nggak mesti yang dipilih. Tapi karena sekarang sudah kadung jadi apa? Waliul amri. Itu sudah tradisinya madzhab Syafi'i. Jadi kalau tradisi madzhab Syafi'i itu kalau kadung jadi waliul amri kamu harus loyal. Ya karena itu disahkan oleh ahlul halli apa? Ya, soal kalau nggak cocok yang ngeritik saja tapi tidak usah apa kudeta atau mengimpeachment itu ya biasa saja. Geremeng. Ada cocok ya pokoknya kan orang Jawa pokoknya apa? Ya geremeng itu kegiatan. Daripada jadi udun diempet terus geremeng mana? Allahu ta'ala iku khalaqakum Allahu ta'ala iku allazi khalaqakum tsumma razaqakum tsumma yumitukum mongko nuli maringi mati sapa apa ing sira kabeh. Tsumma iku mongko nuli maringi urip sapa apa ing sira kabeh. Hal min syurakaikum ana ta iku setengah saking mitra-mitra sira kabeh itu sekutonan-sekutonan sira kabeh. Iman saking wong asyraktum kang nyiriki sira kabeh billahi Allah. Apakah di antara kalian manute ana wong ya falu kang iso nglakoni sapa man mindalikum saking mengkono-mengkono kabeh minsein saking kegiatan apa wae. Panane ngene lho, apa sing gawe kuwe sing maringi kuwe urip maringi kuwe mati. Jajal saiki wong sing mbok sebut pangeran. Misale kayak darani Yesus iku pangeran, jajal zaman Yesus rongono sing uripno sapa. Saiki Yesus mati sing matekno sapa. Kok iso barani pangeran ndekne dhewe ya mati. Artinya cara keyakinan mereka kan Yesus itu mati. Yang pangeran diyakini mati. Kok aneh kan? Nah, jadi pangeran mulane lah jadi tafsir Jalalain lah. Oh no, sing mbok anggap pangeran iso nglakoni iku terus lah manane ora bakal lo. Moya agama iku nek ora bener iku paradoke kake ya. Wis pokoke paradok wis kake. Kacau kan. Darani pangeran tapi darani doyan mangan. Darani pangeran tapi mati dibunuh kan kuwajo kan. Nah, sesuatu kan pangeran nggak bisa melindungi diri kan kuwaco kabeh, kuwaco paradok kabeh kuwaco. Itu agama Islam kan pena. Allah itu sapa? Pokoke zat paling pertama. Jangan-jangan sedurunge Allah ono zat liyane. Yo berarti dadi Allah sing sedurunge iku. Lah nek sedurunge kono ya pokoke sing paling awal. Lan tarik Allah itu sapa? Ya pokoke azali sing paling awal. Wis ana sing awal meneh iku wae sing paling awal. Pokoknya itu dono, ya yang paling amal. Lah nganti kapan? Ya nganti akhir. Lah akhir ya orang akhire. Tadi paling biasa pokoknya mau jadi penak. Terus ana kebarane ta, ya ora ana kebarane. Ana kebarane bulet.
Kita warai tauhid cara wong pinter cara wong awam. Cara wong pinter ya, cara wong awam kan sudah iso. Ya, cara wong awam sudah iso kan sudah pinter. Sampai tadi kita berdei. Ono pangeran loro kan kembar. Podok-podok pengen jadi pangeran. Ngono. Sitok kepengen gawe bumi, sitok kepengen gawe ra bumi. Terus pangeran A muni bumi ono. Jadi pangeran B jangan ada. Terus ternyata bumi ono. Berarti jadi pangeran sing ndi kan cara. Sing A. Tak cara mantek gak ngono. Wes sing dadi pangeran sing A. Terus sing B gak anak buah. Jadi lah saiki bisa. Anak buah itu sampai menimu. Saiki kowe mesti update Mas. Mesti ra iso belajar dene matematika ra iso. A kepengen iso gawe bumi, tapi ra iso gawe banyu. B iso gawe banyu. Jadi pangeran sing ndi? Kan plus minus sih. Kuwajib. Nah cara lu mantek sing kelas A, sing kelas ulama, carane mikir gak ngono. A B B jane takoki mus kuwi. A B B ku perbandingno mergo padha-padha pangeran napa padha-padha manusa. Ketika latihan. Gak jawab. A B B padha-padha perbandingno atas nama padha-padha pangeran apa padha-padha manusa. Lho ora kok manusa bakas pangeran manusa bocah ora Jawa ora Arab. Mas, kamu saya isen musuh. Ini kan konteksnya bakas pangeran. A kamu bandingkan B itu dalam konteks sama-sama pangeran. Terus A B B podo kan, podo-podo pangeran. Oke, sepakat. Terus mbak anggap podo-podo mampu tah awalnya keyakin yang paling mampu A B gak mampu. Podo-podo mampu. Wes. Wes kan kamu kan darani podo-podo hebat, podo-podo mampu. Terus dites kan saya dites. Dites kon gawe bumi ternyata A iso B ra iso. Nek cara mantek pancen utekmu wis salah. Kowe muni padha-padha mampu ternyata sing mampu atok kowe darani B mampu wis goblok. Paham ya? Jadi dari awal ora ono B mampu kok kowe salah duga. Paham? Wong salah duga kok terus-terusno. Mestine jadi orang-orang bahasa rasido pangeran, kue sing salah duga, bahkan min awalil amri, pangeran yo mau atom, beu, kayak gini loh, kue nyongkos, Mustafa mbak Rugen itu podo-podo alim, bareng moco jalalen, sing macet sopo pantas sih, sopo kan sing macet tantaran itu, Mustafa ya, mau podo macet jadi kalau dalam ilmu mantek. Yang disalahkan tuh orangnya, orang yang punya zon. Makanya wa inhum illa yazunnun. Kesalahan manusia itu mencari Tuhan kok lewat apa? Zon, lewat zon itu penyangkaannya Wong A B B kok dianggap podo-podo pangeran. Bareng dianggap podo-podo pangeran, sing A ternyata mampu gawe bumi, sing B ora. Sekarang pertanyaannya, tidak mampunya B itu karena kamu songko nggak mampu apa awal-awalnya nggak mampu? Awal-awalnya enggak mampu, B sejajar dengan A mergo tekem sing salah, wong karwan ra sejajar kok sejajarno. Rom ngenteni. Enggak mampu. Tapi kan hakikate enggak mampunya kan min awalil amri, mulai dulu juga enggak. Nah sekarang misalnya pertanyaan kan bisa saja Gus B bisa gawe bumi, tapi ra iso gawe banyu. B iso gawe banyu tapi ra iso gawe bumi. Terus pertanyaannya adalah, kue kadung darani syaratnya pangeran ngopo mampu, ala kulisain mampu melakukan apa? Berarti kayak goblok pentol luas malah. Wong A yo terbukti ra mampu, B ora kok kompetisi no jadi. Mesti pangeran yo ora A yo ora B. Jadi goblok meneh. Ora paham. Lu paham terang torok terang. Makanya kritiknya Allah, ambek wong kafir iyat tabiuna illa Zon wa inna zonna la yuhni minal haqqi syai'a. Jadi mikir kebenaran juga nggo zon. Anggoten wong ambek B padha ra mampune kok kompetisekno mbok kandidatno dadi. Berarti pangeran di luar iku, dono mlereni napa? Paham ya? Gampang di. Nganggo ilmu bodho be ilmu alim. Gampang ilmu alim kan asline luwe awet maksudnya. Tapi yang angel ya dilatih, susu pinter di. Nara pinter ya bebo pinter boy susu iso.
Nah, mulane pertanyaannya pangeran hal min syurakaikum may yaf'alu min dzalikum. Saiki buktekno iso tenan nglakoni ta ora. Lah nek ora iso ya ora usah pangeran. Tapi oleh ora pangeran yo mulai dhisik ora kok mulai ra isane. Cuma aku ya tau nyangka iso. Lah sing salah penyangkaan kan. Mulane pangeran ya akhirnya ya pangeran iso apa ya kul huwallahu ahad Allahus samad ya pangeran itu mesti sito ora ana kembarane. Kok ora ana kembarane ya repot. Repote mau. Ternyata misalnya Allah bandingno Yesus. Terus Allah iso gawe langit bumi Yesus ra iso. Sebarane banding piye? Wong karuan ra banding kok. Banding-banding. Malah wong aneh. Mung ketoke padha kok ketok wong karuan ra beneman kok. Mane ngaji tauhid ya ben kulino nopo pakai logika sing solid ya. Lah ora bakal liyane Allah banding ya Allah. Subhanahu wa suci Allah wa taala namo lur Allah ama sang apa wae yusyrikuna kang nglakoni syirik sapa wong akeh piye man. Utawa yusyrikuna wa bihi asli. Sebab itu Allah selawase maha suci dari yang mereka tuduhkan. Wong kafir nuduh pangeran itu ana Yesus. Wong Yahudi nuduh ana ngene. Allah itu terbebas dari apa yang mereka katakan. Mergo omongane mereka mudzon sehingga berdasar fakta nopo ilmiah. Zuhara pertelo wal fasadu kerusakan fil bari ing dalam daratan, ail kifari tegese daratan. Ya iki kono anane belantoro. Bikuhtil matori misalnya kelawan apa? Pacek liye napa? Udan wakil latin abadi lan misalnya kelawan sidike tanduran. Wal bakhri lan rusak apa segara misalnya tail bilat tegese pira-pira negara alatikal alat anhar kang ing atase pira-pira mata air sing anhar ing atase pira-pira dekat sungai ini cari Imam Suyuti misalnya bikil latimaiha kelawan dadi sidike sungaine banyune anhar jadi Imam Suyuti namanani bakhri ora kok segara telah nyata kerusakan baik perkampungan yang asli perkampungan darat kayak gunung kayak maupun perkampungan sing ning kawasan kepulauan. Jadi bahar bukan lautnya tapi nopo? Perkampungan sing ning kepulauan. Ail bilat allati alal anhar. Jadi bukan baharnya tapi nopo? Bilat. Ini cari Imam Suyuti. Sama ras pendapat yang usul kan. Tapi kita yo ngani ngoyo. Oh, saya sampean tentang Imam Suyuti. Walat. Bima kelan perkara kabeh bumi cek lautan iku rusak bima sebab perkara kasabat kan wis nglakoni apa edinasi apa tangan-tangane manusa oleh rusak misalnya menal maasi saking nglakoni pira-pira maksiat liudhikahum liudhika supaya ngicipna sapa Allah hum ing kufar bil ya iklan ya nah kira kita nopo dhaharal fasadu fil barri wal bahri maka kasabat edinasi liudhikahum liudhikahum berarti bilya wan nuni lan non berarti napa linudhika berarti ngangge dhamir mu'azzim nafsah linudhika supaya ngicipna sapa ingsun Allah hum ing wong akeh bilya iklan ya liudhika wan nuni lan non napa linudhika ingsun ngicipna badal ladi sebagiane perkara amil kang lakoni sapa wong akeh ayo ukubatahu tegese ingsun ngicipna ing penyiksaan ning badal lagi. Ukubatahu ya. La'allahu menawa sapa ngakeh iku yarjiuna gelem bali sapa ngakeh. Wis kene kula suwun sinten mawon sing dakwah Allah niku anut adate pangeran. Dadi pangeran ana wong salah kaya apa iku pangeran tetep dawuh la'allahu yarjiuna menawa gelem bali. Mulane sampean ra usah kafir-kafirno tiyang menfonis tiyang wong ngono ora bakal apik. Ora oleh wong pangeran sing pangeran wae kabeh sing kaya apa salahe jadi disebut la Allahum napa yarji nak menawa gelem manane ya tukuna tegese menawa gelem tobat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.